La ilaha illallah. Loh, nembe satar kita. Satar do wong edan. Sawah durung pati duwe. Aduh, Masya Allah. Tolian gawa lamun wapandos duwe sawah maksud oli sampean ngawulan ning kula. Iya ya nok. Sampean lamun duwe bebek maksud oli ngawulan ning kula. Paling ingu bebek. Dadi kun ma ayalan nok. Lamun kita kedupai ning Kanjeng Ramane nok. Terus ning tuku apa Jol? Kita mau tuku bebek, kita mau tuku sawah. Barengan kejadian mungkin. Aduh, manusia bener dos. Beli kena menghayal, beli kena sok. Artinya dua ini pikiran sing ora karu-karuan. Akibat kok kata anak setan sing ngerasup timbulnya garap karo batur garap karo bulat bentrok. Ya Allah, wa penjol wa pandos. Madaran cuma ayalan be sampai ribut kayang konon ya wa Gusti Ayu jare dia makula ku melu mikiraken yen kakange sampean gar dikawinakeun. Nah, sampean kan kudu ngerti dalam maning yayu garepan kawinan. Tentu negarep ninggalaken kula-kulaan, Mbak. Wah, kin majolena. Ana seneng kurang bungae sih, Mak. Loh, sing mantek dari seneng? Ya seneng yayu dalam maning rumah tangga arep menempuh hidup baru. Kurang bungane toli kulane ditinggal, Mak. Wis kin majolena. Enak. Karo senok bae ki. Karena luruh hiburan ora oleh pepadane kakange kawinan ya yayu adine bae sing sok pada nyumbang suara nyanyi. Hari sampean mau ditugasaken apa, Pak? Masar pun mah Wis oli durung pasarane. Ya macam-macam hari pasaran sing mantek dari pikiran luru tangga penoli yang kebidi luru tanggapane bloli no sandiwarane ora oli ta, Mak. yang dinane usana yo sana sungguh naik sejen cak menek priwen ben bokat majikan di pengantenaken ya ya otomatis bagian priwen-priwen gak anak sambutan ya bagian sira sipate bujang penjol sipate bujang bandos kira-kira tampil beda bisa Ayo bruk latihan dingin, Pak. Ayo latihan kira-kira bisa nembang karo gamelan dicoba dingin aja priwen suarane bocah wadon bae pepadane kakange ningkah perkawinan sing sok nyambut karo undangan adine dikit wa bandos wa penjol cangwarana senok sing mau ki raine merengut bayar ditinggal ning yayune je, Pak. Jang sampean kan minangka bagianan sampean minangka pawongan kan sampean minangka wong tua kelorone wong tua angkate coba diwarai, Pak. Senok mah sampai beli kelemangan kun, Pak. Aja mikiri kakak Bruknok ngomong nok senok masih cilik nempuh pendidikan sekolah SD SMP sampai tekang SMA kula ngenes paman yayu arep ninggalaken kula sapa sing arep ngrusaken kula nok aja putus harapan sebab sing lanjutaken ki senok asal senoke tekade sing bener tekade aja mancra-menclek bener jare wa penjol nok aja digawe putus asa yayu masih ning kene sampean mah ya belajar nembang ayo nok berhubung bari ngitung-ngitung nyumbang suara kanggo kenang-kenangan supaya yayune anu ya, Pak ya. Kanggo minangka kenang-kenangane kula nih yayu sing garepan kawinan. Ayo bari ngurmati wong tuku kabeh aja sampai pada lamunan. Yo. Balung jagung wa gawe putek pening pikiran. Rasa senang rasa bunga dirine pribadine Dewi Asih yuk kaya beli tahan rasane saya masih jadi siji
pendos antara kaning wong tua. Wong rumah tangga ketemu pada gedene, kula wong wadon sing penting weruh beresi, tenimbang sondi tele-tele wis baget varian bae. Balung jagung pribasane wabah